ini aku tak ngomong langsung. Dia baru krono sih mamamu. Iya tadi dengar. Saya tak parangane. Debeng. Diamuk arek loro. Kok iso ngejak-ngejak. Lah kok derong mrene lho. Iki kan sampai. Ya ya. Apa sih rek? Kawon wis rek. Apa tadi? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di vlog saya hari ini. Edisi Senin. Kemandi di YouTuber iki rek. Mau ada apa acara rujak-rujakan ini. Awakmu ya dibagi loro kon ojo ngono ta. Wanto gawe polisi, Anton. Ini lagi mengulek-ngulek. Enggak sarapah. Mengulek-ngulek. Tolong. Iku man. Oh iya, anak iku. Iya, iku man ngomong nang ibu. Loh, Mbak wis gak ono nek putu sampean nek putune melok ya mak sampean kon mundur. Wis gak ono wisan. Cap ibu ngono iki, Man. Rono hemen. Ngomong nang sampean. Ibu, kok lho saiki. Nggih, niku mbayar ta mboten silungone jare ngono. Mbak Fir. Kulo gak kelar. Kok gak kelar kok lho. Lho Fema iki kok gak kelar. Sentar ngeduk ngene lho, Rek. Gak kelar apa sih? Enggak jokone. Kena nyair sono. Enggak jokone. Iya sekali ku lembutno sih. Mana ta? Panas. Iya nanas saya. Ngomong mak seneng-seneng gratisan foto mbak aku. Lah iki melok ta nang Jogja. Ben minggu tapi mbak 10.000. Kok nek wis cakep 200 budal oleh mangan pisan lho. Sekali Mangan semangan lho, oleh mangan nduk restoran. Ora ngopo. Saya lah kono nang Jogja. Iki pisan tapi Ini setiap hari Senin itu pasti mengadakan rujakan seperti video-video yang sudah kemarin. Ini ganti kebanyakan ananasnya. Kemudian apa namanya itu di mix sama mentimun. Oh, mangga muda, mangga gadung. Siapa yang muda pasti meledung. Mangga muda. Pak Isri. kok kene lho sing kok kono gak kene. Tukang mburi kuwi gak kene. Enak iki ndok, kan? Ngadeg kok niku lha. Mama. Kon ngene keluwe mang utawa pot. Ngincipi situ. Iya iki maropel-opel ah gak weso. Gak tolong kok. Opel-opel itu. Turu tani. Ya, turu tema. Iya, kene ngantuk arek iki. Lah karepan kan sama kamu. Lha aku seneng nek aku iki lak gak kroso sila. Syuting rene, Mbak. Hah? Kok jalan dulu mana syutingan rene? Ya apa? Cupu napene. Kak. Junjung cak cager. Spesial yang ngulek Mbak Saroh. Heeh. Ketok ora ini, nek ngomong Mbak Saroh ketok ora ini, oke? Mbak Saroh. Nunggumu tapi ati pengin berbulu domba. Yang bawa apa yang tadi? Apa tadi? Mbak Dila. Itu Mbak Dila itu rene. Yang membawa nanas. Nah, itu Mbak Dila. Yang mengiris-ngiris ini kambing ngono lho. Ibunya Amisot. Iya. Itu Mbak Ece kuwi lagi mengelate. Sing ganda jeragan pencit niku kali nanas. Geser. Mbak Saro, Ini Mbak tangannya enggak Yang gatel iris-iris. badan mengiris-ngiris. Ya, badan mengiris. Motong. Dicupit itu cupit. Yang mengicip-icip itu bosnya YouTuber. Ketok apa ya? Lu kata sih kalau gak dirisi ta. Lu kate sih rek. Ate si lorong. Ya lala lo cuma gimana kalau banyak kirimnya, parnya. Panjain nanas telu emang ini cepet. Mbak Fir. Mbak Fir tersangka. Cari
ini, Mam. Cak Mbak. Iya, lha kok ngomong kok iku iki saya praktekkan. Cak Mbak. Pating lecet niku numpak nopo? Numpak bis, Mbak. Niku bisa pinter. Kok enak dhewe cak tiang. Ini lho. Kita berbagi itu tidak harus mahal, tidak harus mewah, tidak harus apa ya, makanan yang lezat. Kita berbagi, kita guyup rukun ini hanya dengan rujaan itu bisa terwujud kerukunan seperti ini. Ini maaf. Aku paling ngarani romo mek siapa? Aku sing ngomong. Aku tanggung jawab bener wong. Ngomong gak ngomong aku. Lho, aku gak nang wis rene. Ini aku tak ngomong langsung. Ya baru krono sing namamu. Iya tak jeneng ngene. Saya tak parangane. Dobeng. Diamu arek loro. Kok iso ngejak-ngejak. Lah kok derong mrene lho kudu-kudu. Iku kan sampai. ya sudah. Apa sih rek? Kau wis rek. Apa tadi? Enggak apa-apa. Bakal lupa enak ini loh. Ada kene lho jeburan. Iya ceritanya Mbak Tia gak seri yang kok Quran. Kasok nyanyi Mbak Tia. Ya lulu, masuk kalau mbak lulu untuk negara situ keprek tegas ya. Nyicil-nyicil ngalek mamanya. Kemudian diparut keprek ya. Lulu ya lek nyicil-nyicil gak dontu. Iya, kok koyo ngono ya. Memang Ya anak. Iku lah. Aku ngarep iku wis pokoke. aku yang goblok. Aku nguri YouTube. Tapi sampe kok ndokor ta? Ya bilang Lu kok ndokor iki ana sing ya kok ndoro katanya. Bayi nulis. Bayi nulis. Share. Aku pantuan lho. Terus ndak nang-nang Itu yen kon mbok ngono yen kono lho, harusnya tengah. karo lak ya apa jenenge. Temen-temen kok saro ta ya? Saro wis ta. Wis ta ro. Anja koper itu kulek. Wis ngadeg karo. Apa manuke? Sampai mulo. Lho ya, kono aja ngono tuh. Jare nek rasane wong kok. Kok rasa-rasane. Manuk labet lho. Ya terus, manuk laput terus apa? Nek jero kurungan wis kebelet ojo diwurung. Ngono ku tambah apa? Itu. Ya aja mangan-mangan, mending nyanyi suarane sik enak. Apa nyanyi jatuh ngono. Bener solo ki Mbak Dul ya? Ada kan kabel lah. Sedengannya gak pedes nemen yo. Pedesnya. Timune gak kayu lor. Anjing. Kayak juga ndak mau nanas. Sesong karen. Longgar tapi runggar. Ayo. Nenek timun tuh kok mau ngomani tak telur iki. Nanti kalau makan timun saya keputihan. Iya dah. Iya. Aku kayak. Rendana itu betul. Rendah ya? Ada rendah ya. Ya Allah, ampun. Kamu ngerti ya. Tahu sok dukur ya. Kan normal berarti. Ada kolong-kolong. Lha lah ben awak kecil ya. Tapi kok kayak kuat kondisinya. Aku tak mau nih. Nek suwita wis ngombong aku. Ke sana. Aku ketong pole rasane. Itu negara sak mene Mbak Yeni Mbak. Ke sana. Aku sanggup lupa. Lah ya ro. Satu sih tambah ngelu ya aku, Mbak. Yo, ya ini negara ya. Kuat. Bang puluh tengah aku tolong. Aku kan tahu 100. Gak sare piro? Kawet dhewe. Kamera nanti. Taruh ki darah tinggi. Wes ora tapi ora darah. Aku Aku tahu satu tangkul lho. Aku tinggal apa. Mas, ya. Apa Mas? Iya anakmu. Tapi dia kena semua ayo pipa itu. Silang gak wani mbak iki lho. Ayo silang. Awan ada. Sila gak wajar ya, ya. Sambil awan ada. Gak wani Mbak Yai Sila, tapi nek Sila wani Mbak Yai Sila. Pinter ya, aku bilang bosong. Munjung tek kan. Habis. Munjung ku habis. Karena ini serangan ternak darat. Karena ini serangan Serang Fajar. serangan darat.
Orangnya lagi kelap-kelap. Kalau nak sarot. Anak iki yo dimana kayak gedang klothok kok lho, gak enak yo. Iya. Enak lalu kayak gedang klothok. Bayane kok. Enak iki. Enak. Akan gedang klothok. Enak iki lagi ya. Kok gedang klothok kayak terasi yo Mas Aris yo. Tambah enak roh. Heeh, enak. Gak enak Mas yo. Nanas-nanas. Sing ijoannya. Anjing aku ngambil ijo kartu gene. Harun aku saran kulit. Oke. Sekian rujaan dari saya hari ini. Terima kasih. Bagi yang suka silakan like, silakan subscribe, silakan share ke seluruh dunia. Aku gak suka. Pergi. Doa saya untuk subscriber saya semuanya, saya doakan mudah rezekinya, dilancarkan segala urusannya, Bisa naik umroh. bisa melancarkan ibadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok